أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وَإِذَا قِيلَ انْشُزُوا فَانْشُزُوا يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات بسم الله الرحمن الرحيم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين
الحساب صدق الله العظيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته علينا إنسانية hadratin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in bana khusus-khususan il hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Abdul Hamid bin Abdullah Pasuruan wil hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Abdul Hamid bin Usman Kajuran Magelang wal hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Ali Maksum Krapya Yogyakarta wal hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Abdul Jalil Hasyim Wiladrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi wa walidi Kiai Haji Ahmad Mansur bin Haji Ahmad Kurnai Wiladrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi wa walidi wa walidati pun kentoaken ibu bapak simbah ingkang nalika sugenge nderek wakaf wonten TPQ Riyadul Asna menika nderek jariah wonten TPQ menika nderek ngrameaken TPQ menika ugi tiyang sepuh kula panjenengan sami ingkang sampun sumare wonten alam barzakh mugi-mugi kanthi doa kula panjenengan sami siang sonten menika Allah Subhanahu wa taala kersa paring pangapunten dateng para arwah ingkang kita maksud sareng-sareng Allahumma ala hadhihi niyah al-fatihah
Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli waliwalidayya walil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana wa 'allamahu mimma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Rabbul izzah dzul majdi wal jalali wal ikram. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'usu ila kaffatil arabiyyi wal 'ajam. Allahumma salli wa sallim ala habibikal mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ya nabi'il ulumi wal hikam. Qala ta'ala wa qalilum min ibadiyash shakur. Wa qala aidan ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khosirun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Wonten ngarsanipun para alim, para ustad, para kiai sedaya ingkang insyaallah kula emban dawuh sabdo fatwa lan mauidhipun. Ibu kepala desa, ibu nggih. Bapak napa ibu? Undi wau. Sak perangkatipun ingkang kula hormati grup selawat apa iki Mas? Riyadul Asna ingkang kula tresnani. Wali santri sedaya ingkang kula hormati. Anak-anak kula talabah fi hadhil majlis TPQ Riyadul Asna ingkang kula hormati. Ibu bapak ma'asyiral hadirin wal hadirat. Mustami'in mustami'at, muslimin muslimat. Sedaya ingkang insyaallah badhe dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Milain dunya menika ngantos binjang wonten ing akhirah. Allahumma. Ibu bapak ingkang kula hormati, alhamdulillahi rabbil. Siang sonten menika Pak, kula mboten nyana, mboten ngira. Bile badan kula dipun kersakaken dening Gusti Allah Taala saged nderek sowan wonten Arafah. Arafah napa ngeropoh? Ngeropoh niki tulisane ra yo Arafah. Ning lesan kula sampeyan lesan Jawa lek ngarani ngeropoh.
jajal sing mbok tekake kene wong Mekah mestine macane Arafah. Kanthi wilujeng slamet, boten wonten setunggal halangan menapa-menapa. Alhamdulillah. Halangane niku wau namung macet rada dangu ning kula entuk pitulungane Gusti Allah. Kula niki wau rak nembe muslimatan wonten Kabupaten Demak teng wingking Masjid Agung. Ditulungi Gusti Allah entuk kampung-kampung entuk dalan iso sowan teng Ngropo. Alhamdulillah malih kula panjenengan sami niki mulai lahir nang alam dunya dening Gusti Allah Taala dicetak dadi menungso. Ngantos siang sonten menika tasih dipun paringi ati ingkang sae nggih Pak Bu. Katitik wong semena gaya atine dipun tuntun dening Gusti Allah. Siang sonten menika saged ngetokake syukure dhateng Gusti Allah. Ngingingi rahmat lan nikmate Gusti Allah ingkang rupi toya teng inggil khususe wonten Ngropoh mboten kekirangan. Allahumma. Allahumma. Ingkang angka kali saged nderekaken para asatid asatidzah riyadul asna ndungakno khususon putra-putra ingkang nembe dipun wisuda. Umuman sedaya putra ingkang dipun didik wonten riyadul asna menika saestu muga-muga dadi putra sing alim alimah saleh salihah. Allahumma alim alimah soleh solihah. Allahumma alim alimah soleh solihah. Allahumma ikhlas nggih Pak Bu. Lha ora ikhlas niku pripun wong kula sampeyan iki ora alat suwe ya mbutuhake dungane anak sing alim alimah soleh solihah nggih to. Napa malih niki kula sampeyan iki menangi tahun baru Islam sing wingi asale tahun 1963 malih dados 1963. Kula sampeyan ya kudu sadar wingi sing umure 29 taun sasiki wis genep 30 ora nggih. Sing wingi umur 39 taun niki genep 40 taun. Sing wingi umure lagek 29. Saniki genep nek wis 70 taune arep lapo. Arep gawe omah apik, kadang-kadang omahe runganti rampung wis mati. Nggih. Apa itu kok kendaraan sing mewah urung nganti lunas wis. Kula niku nek eling mati niku eling sejarahipun Nabiullah Yakub alaihis. Nabi Yakub niku salah setunggalipun nabi ingkang nalika sugengi tuwa-tuwa dicoba Gusti Allah mripate wuta. Ngertos wuta? Uta niku nek bahasane wong Ngropoh napa sing alus. Kok picek kok. Uta niku napa? Sing paling alus napa? Tuna netra. Dadi nabi mawon ana sing tuwa-tuwa dicoba tuna netra utawa uta. Mula nek ana kiai tua-tua kok dicoba wuta, aja mbok kaya iya yo. Nabi sinten wae? Lho ora paham ra? Ora paham ra? Bu. Nek critane Andim paham kowe. Nabiullah Yakub alaihis tua-tua niku wuta. Ning senajan wuta Nabi Yakub niki diparingi ganjaran Gusti Allah kagungan putra jaler. Wong sak ngalam dunya durung ana sing ngungkuli baguse. Durung ana sing ngungkuli gantenge. Sinten? Sinten?
Nabi Yusuf alaihis. Lah Nabi Yusuf niku diceritakno baguse seligar jagat. Nggih. Mongko bagus sak jagat niki namung siji. Sing separo dhewe diaturno Kanjeng Nabi Yusuf karek piro? Karek piro? Karek separo. Sing separo diaturno, separo niku diparo malih. Sing separo diaturno Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi karek piro? Seprapat didumbong sak ngalam dunya ya ono ya ini. Mulai Nabi Adam ngantek Adam Malik ngantek Adam Damiri ngantek besok dino kiamat kira-kira wong durian ki uman piro? Uman piro? Ngono wae sing diweh ke aku kira-kira wae separo dini. Selamat ya. Nabi Yakub niku nate asobat maradun syadidah. Nate gerah tenanan ngantek awake karek balung karo wis ora kersa dahar, ora kersa ngunjuk pirang-pirang dina. Ngene iki umume cara wong krapah ditunggoni apa ditinggal kerja nek ana wong tuwa ngene iki. Ditunggoni. Nek nunggoni karo maca-maca apa ora? Maca apa? Maca Yasin. Nggih, umume ra ngoten. Nek wonge kok rada angel, lara ya ana yaene kok ra mati-mati aja mbok wacake Yasin tok. Ditambahi surat Ar-Ra'd. Sinten? Surat Ar-Ra'd. Nek mbok kei surat Ar-Ra'd kok ije angel, mergo ndek biyen duwe susuk. Nek wong lanang susuke susuk kejadukan. Kene ora mempan di baca niat ingsun amatek aji-aji ingsun si Bandung Bondowoso. Gagah perkoso otot kawat balung. Lha kok kaya kena diplatok. Nek wong wedok ya nganggo susuk apa? Kecantikan nek dingeti wong mesem gen. Nggih niat ingsun amatek aji-aji ingsun si Semar mesem. Ngadeg gembredeg ndodok kemroyok iki biasane nek arep mati metune nyawa anyel metune nyawa kuwi nek mbok antem Yasin tok beles mbok antem surat Ar-Ra'd tok beles kuwi golekno godhong kelor ngerti dong kelor cemplung nono gane banyu degan klopo ijo kok usap-usapno sikile ngoten niku nanti kula lakoni aku kan setengah dukun to yo gen kula niku enten wong wedok pun sepuh saestu pun sepuh saestu lara ngantek anake pun entek akhire melu putu tek putune dhewe ora duwi. Lek mangan golek mangan sarana ker. Lah mbahane niku anggar mota mati wis susul-susul waras meneh. Susul-susul waras meneh. Putune rak yo ewah to niki arep tak tunggoni. Anak put bojoku ora mangan ra iso kerja, ora ditunggoni. Mbahane kaya niku dileki, Pak. Dileki jebule mbahane niku nek tengah wengi mbok lara kaya ngoten niku iso tangi nggen benteng wong itu wong tuwa bentingan mriki nek ngarani kendit napa benteng nggon kendit niku saku sejebule niku nggen kendit niku ana kacane cilik bunder kaca wedak niku lho kowe tau roh para kaca wedak niku disemletke nang kene. Jebule nek bengi tengah wengi niku ngilung. Angger ngilung niku guyang-guyu nang mripate benter. Awake niku ora lemes. Ngoten niku. Akhire kiambake turu
kotoran niku dilolos putune krasa muni ngene son kowe nek wis tegel karo aku iki golekno godhong kelor karo banyu degan klapa ijo usapno nok sikilku lho biidznillah niku ora let sejam mati. Ane wong Nabi Yakub ora tau pasang susuk. Kaya kiai-kiai ngeten iki ra ya ora dipasang susuk to. Lah nek tenanan rek diwaca napa? Yasin ta? Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma li la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. أَأَتَّخِذُ مِن دُونِهِ آلِهَةً إِن يُرِدَنِ الرَّحْمَنُ بِضُرٍّ لَا تُغْنِ عَنِّي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا وَلَا يُنْقِذُونَ Tek sing maca Nabi Yusuf niku nek ngerti ramane Nabi Yakub iku karek balung karo kulit maca ra karo drewes to. Mongko Nabi Yakub niku nek krungu suarane Nabi Yusuf nangis mboten kiat. Kilingane Nabi Yakub niku Yusuf niku anake mbok enom gawe kalang anake mbok ngantek dicemplungno. Sumur ge. Nabi Yakub terus tangane ngetan-ngeten. Wong turun nek tangane ngene-ngene iki njaluk apa? Njaluk tolong arep tangi ta. Bareng ditangekke. Terus Nabi Yakub niku geragap-geragap. Bu. Sampean ya tahu tangi turu terus geragap-geragap niku ya tak. Tahu apa ora? Engko tak sawat ya gini. Geragap-geragap. Bareng sing digeragape niki kok kenceng mripat. Tangane Nabi Yakub niku nyok ngono. Demek mripate Nabi Yusuf telas berarti ngerti nek Nabi Yusuf niki nembe ngoten Nabi Yakub muni ngene sop Yusuf nggih Kanjeng Rama kowe iki ora usah gelani aku ora usah nusai aku iki ya senajan lara wis ya ana ya ini ngantek awakku karek balung karo aku wis ora doyan mamu, ora doyan ngombe. Tapi insyaallah ya sop, nyawaku iki jeh suwe. Matiku jeh dawa, nyawaku jeh dawa, matiku jeh suwe. Lho kok ngertos Kanjeng Rama heeh. Mergo aku iki ndek mbiyen wis tau kepethuk malaikat juru pati. Ndek nene tak kandhani. Nek arep njabut nyawaku iki tak kon ngeki kabar dhisik. Lah tak tinggal lara ya ana ya ini kabar kok ya ora ana. WA ya ora ana. Bel ya babar. Iki berarti nyawaku ra ya ijeh dawa, matiku ijeh suwe. Ngoten Kanjeng Rama. Iya. Nembe kendel ana wong notok lawang. Assalamualaikum. Sapa sop kirangan bengi-bengi kok mertamu sapa kirangan Kanjeng Rama ulapana lawange nggih ten Nabi Yusuf takokana sapa kuwi bapake Nabi Yakub men sapa sing teko Nabi Yusuf lajeng takon maninte ya sayyidi sinten penjenengan ana ya Nabi Allah Yusuf lho sampean kok ngerti aku. Aku ki wong sak ngalam dunya kula niku kenal kabeh mulai zaman Adam nganti besok dino kiamat. Lah jenengan sinten? Ana malakul maut wasmi Izrail. Kula niki sing terkenal malaikat juru pati nami kula Izrail. Mula wong sak ngalam dunya kula kenal kabeh. Nek ora kenal kok ya ana wong sing kliwatan. Sapa sop sing teko? Malaikat Israel Kanjeng Rama, alhamdulillahi rabbil malaikat
sampean kok yo melu-melu teko rene kok yo melu-melu tilik barang. Nggih muga-muga njenengan iku niliki kula. Mangke lara kula niki diparingana enggal untuk tombo dening Gusti. Malaikat kondo Kanjeng Nabi nggih. Sing jenengane malaikat Izrail, malaikat jurupati niku nek nekani wong lara kaya sampeyan niku mboten enten acara tilik. Lah carane kula teko niki nggih tetep dines. Berarti jenenge arep nyebut nyawa kula leres. Wis sampeyan ki malaikat kok ora kena digugu. Malaikat kena AAB ya B. La sunallahu ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sing jenenge malaikat kan ora tau ngapusi. Sampeyan kok arep ngapusi aku? Lho. Nek napa kula ngapusi kanjenengan Kanjeng Nabi. Iki arep mati ning malah tukaran karo malaikat. Wong kene ana apa ora iki? Nek napa sampean niku ngapusi, kula ngapusi jenengan. Lah mbiyen sampean tak kandhani. Nek arep njabut nyawaku kan tak kon ngeki kabar dhisik. Teko-teko kok mendadak niki mbok ya jopreh malaikat. Nyun pengapunten nggih Kanjeng Nabi. Kula niku janjane mun maringi kabar jenengan niku mun dangu ning jenengan ora respon ora nglegi. Ndek napa sampeyan aweh kabar kalih kula? Napa kudu kula aturke Kanjeng Nabi? Monggo. Amit nggih Kanjeng Nabi. Wasta'ala ar-ra'su syaiba. Rambut sampeyan wis tukul wane niki rak kabar kenggen kula. Dadi sapa wonge wong iku anggere rambute kok wis metu wane saya-saya kok nimbal nang gone brengos jinggot. Enten mboten? Enten mboten? Niku Kanjeng Nabi kudu rumangsa matine karek sedilo, nyawane karek cedhak. Mula kowe aja lunga ado-ado ya yo. Monggo kula panjenengan iki nek wis mati cara purwa dadi iku mayit anggere arep digawa nang kuburan niku diokoke nang ngemper sik terus Mbah Mudin nyedak niki Mbah Mudin napa jenenge Sami cara Kendal niku Mbah Lebi cara Kebumen Mengulon Mbah Kaum mriki tetep ya Mudin Mudin nyedak terus diparingi mic ngeten iki. Disalurna nang nggone salon cilik ngak-ngik ngono. Ora sound system ngene iki. Wong rapa ana sing mati diundangno sound gedhe ngene iki ana apa ora iki? Ora ana apa? Terus Mbah Mudin ngendikan mayite iki dijalukke ngapura karo dulure tanggane keluargane sekaligus dijalukno pamit ngono nek cara ngen kula. Cara mriki mayit arep digawa nang kubur dipamitke sik apa langsung wud? Dipamitke ra? Jebule. Mayit niku nalika dipamitke nyawane niku durung adoh. Ijeh nok sisi yang jasad ning ora kantil. Mergo nek kantil ndeke. Nek kantil ndeke. Kowe tau niteni apa ra yo? Bu. Nek ijeh kantil ra urip to. Aku ra takok kowe lho, Pak. Bu. Kowe tau niteni apa ra? Angger ijeh kantil ra urip to. Nyawa globlok goblok. Nyawane ora kan kantil nur go nek kantil lah nyawa niki gembor-gembor sing digembori nomor siji nggih anak-anak ngeten iki bojo kaya kowe-kowe iki nomor selikur lah ora ngandel ya wis pameneh kok sing mati iki wong wedok ngono kuwi bojone tak-taki nang sisiang ya nongas nangis nongas nangis ning nangise wong lanang tipe tenanan kaya Saipul Jamil kuwi
malah nangisi alhamdulillah aku untuk kesempatan rabine mbok nak ora kowe ya aja menteleng lak nyatane ya iya lah nek sing mati ki sing lanang ya wong wedok lek nangisi sik nusang jempale wingi rak ngenten nggen kula mayit nembe kula dongani bojone teng sisiang ngeten iki langsung geblak kula lirik ya Allah Gusti cah kira ya semaput kula nggih sadar entak delok iki omahe wis wayahe dandani bocor kabeh teh anake cilik-cilik 5 sawah ya babar Tegal ya babar sedek tukang golekke pangan mati sisan pomo kowe nglakoni kita bu pomo sing lakoni sampean bingung apa ora bingung sing ape ngupani rondo anake 5 sapa kok batek sempal geger iki lah ngeten iki nyawane mayit gembor gem mula wong duren wong rapah nek ana mayit kok arep digawa nang kubur mang tamatake nok sebelah lokasi kono kok ana pitik nembe mam manuk nembe mam kok ora mandeg jegrek ndase direngke ngono mergo krungu suarane nyawane mayit aku kowe wis ra krungu wong kupingmu klebon corona mau apa aku dadi nyawane mayit gembor gem sing digembori sapa mau ngger anakku ngger putuku aja sira nangisi aku suarane sapa bu kowe kok anggere muni mayit tak sawat to bu berarti aku rene tekenan ki mbak anggap kiai mayit to bu ngger anakku ngger putuku aja sira nangisi aku sebab ing waktu iki aku wis ketekan janji la ilaha illallah al-malikul Muhammadur Rasulullah kok guru-guru TPQ Al Asnato nomboten nabi ini kura api-api ewang toh pak bu nabi ini kura api-api ewang toh wong nabi ini ku diakoni Gusti Allah randi duso babar ngalam dunia kisi randi duso menungso sapa mau poro nab randi duso blas nek wali nate njara wali-wali mboten nek wali kuwi jendhe dosa ning sithik tapi nek nabi babar kiai-kiai ngene iki rada akeh tapi ya iki akeh RT RT-ne nggih enten lah nabi-nabi niku senajan ora duwe dosa babar ngono wae saking prihatine marang anak sedaya nabi niku nek dalu mesti do tekak lekak-lekak napa? Lekak-lekak no tangi nglilit. Bu. Bu. Sampe nek bengi ya dong lekak-lekak no tangi nglilit. La opo? Nek nabi-nabi niku mboten kok pipis. Mergo emut pesenipun Gusti. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman ma'muda cara jawane wong duren kropoh
Mbok kowe nek bengi nek turu aja banget-banget lek mundhok kepenak ya ngernang nduk. Kowe nek turu bengi ku lho nek iso ra ketang sediluk kowe tangi yong lilira. Nek bar nglilir ra ketang rong rekaat kowe dosa. Dawuhi Gusti. Nek wis salat, saisa-isamu kowe dondu. Ngerti ya wong nduren ngrapa. Ndonga iku nek nang nggone wektu bengi rata-rata akeh mandine tinimbang wektu rina. Dileng-eling. Ndonga nek nggone wektu bengi kuwi rata-rata akeh mandine tinimbang wektu. Sebab nek ndonga wektu bengi kan ora patek ana saingane. Lah ngandel kowe kompane kok ora ngandel ta yo. Sampe nate jaro wali-wali mboten. Tenggene Njeng Sunan Kalijaga kadilangu nate mboten. Kae nek arep mlebu makam ra dicegat wong ngemis to. Jajal upama sesuk guru-guru TP iki saking senenge iki pompong sura bar ngatami santri-santrine sesuk nyewa mobil ngaja sowan nang nggone kadilangu sampeyan katut. Kae nek tekan kadilangu demak jam 2 arep mlebu makam ra dicegat wong ngemis to. Nek awan tak ngantek wong 10 dewi. Lah padahal duitmu sing receh ki mung karek 1000. Ya nek duit 1000 mbok dimke wong ngemis 10 uman pira? Uman. Lah nek kowe engko bareng aku engko bengi, jam 2 bengi lagi tekan makam. Ki sing ngemis ra karek wong 2 to. Nggih. Lah nek duitmu 1000 didumke wong ngemis 2 uman pira? Nek ngono njaluk nok nggone wektu awan. Kalau njaluk nok nggone wektu bengi, hasilnya kathah pundi? Kathah njalu. Mula Gusti Allah nganjurno kowe kabeh nek bengi do njaluk. Oh, pun do mireng. Pun do mireng. Ibu. Ibu-ibu nak bengi ya wis do njaluk. Kowe kok tak sawat lho, Pak. Ki aja tenan. Bu. Ibu-ibu nak bengi ya wis do njaluk. Maksudnya njaluk ki ndonga ku lho. Ndonga ki cara Arab, cara Jawane. Njaluk ki cara Jawa, cara Arabe. Lah nabi-nabi niku sing dijaluk ora kok kepengin anake dadi presiden mboten. Anake kepengin dadi bupati ora. Jalukane para nabi ki piye to aku ki besok nek mati. Muga-muga anak-anakku ki dadi bocah sing alim, alimah, saleh, salihah. Allahumma. Amin. Mergo nabi-nabi ngerti. Man taraka waladahu jahilan kana dhanbun amilahu alaihi. Sing sapa wonge wis mati tenguk-tenguk nok jero kubu. Trimo ngenteni kiya. Kok kiai kiamat. Ana nok kuburan kok ngenteni kiai iki. Iki ayu-ayu bawane kok pengen ngalup kiai. Kiai rasa mbok alup do mati kena corona ngono kok. Baleni. Ana kuburan kok ngenteni kiai iki mbok dibekak ka sapa? Sing sapa wonge wis mati tenguk-tenguk nok jero kubu. Trimo ngenteni kiam. Nok jero kubur ya ngenteni kiamat kok. Delalah ninggalno anak goblok-goblok. Ngaji ora pecus mbayang babar. Sebab ana TP ki jenggarang semene gedine. Anak tanpa dilebokke TP ki. Ngaji karo kiai ya babar. Apa meneh kok ngantek nang pesantren sing diplolo mung sekolah umum tok. Lah nasib Pak ane mak ane mati, anake ra iso apa-apa babar. Iki lho nduk besok dosane anakmu anakku bakal dibiyukno nang nggone wong tu. Wani rungono Ti Maryati kupingmu Ti Maryati mundi rungono kupingmu Bu
Dadi aku kowe iki besok wis tengok-tengok nang kuburan. Anakmu do royal main keplek teko kono-kono. Wong kene ya ana sing di anak royal main ngono ya ana. Eh? Wonge ya teko. Manggon ngarep kok mburi. Bu, anak nembe ngocok kertu set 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 set. Anak nembe minuman glek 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 apa meneh dadi PK. Karaoke iki ya. Anak gek ngenang ngene. Iki bakane makane sing nang kubur sirah cekeli malaikat. Cek. Malaikat e kondo sing main kae anake. Sing minuman kae anake. Sing jugetan karaoke nang hotel kae anake. Mergo aku kowe iki besok nang njero kuburan, ijeroh anakmu anakku sing nang ngalam dunyo. Kok lenger-lenger ta kowe? Nek ora ngandel kowe njajalo mati yo. Bu, dadi aku kowe besok nang njero kuburan iki jero anak putumu sing urip nang ngalam dunyo, cuman anak putu sing nang ngalam dunyo ora roh pakane makane sing nang njero. Dadi wong nang njero kuburan iki padha karo wong nonton TV. Ibu nate nonton TV. Sampeyan ndek nang ngarepan TV kono. Kowe ya ora andim barang. Kowe ya ora sok imah barang. Kowe ya nang ngarepan TV kono. Lah kira-kira sok imah ki ndak ya roh kowe. Lah iya ngono kuwi. Dadi anakmu anakku sing nang alam dunya, sampeyan nang ngalam kubur, kowe roh anakmu ning anakmu ora roh kowe. Anak nembe ngocok kertu, mawut set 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 set. Malaikat nyekel jlek. Sing main kae anake. Sampeyan ape goroh? Sing ngancani kowe goroh sapa? Nang dunya kowe goroh kancamu pirang-pirang ning anane entuk amplop kowe ora nyoblos. Lah ana nang jero kuburan. Tak nggih niku anak kula malaikat. Nek wis mbih anak kula malaikat terus mawut sirahe pakane makane dijejek-jejekno. Malaikate kondo iki lu kirimane anakmu. Saya bengi saya ganteng ledo keplek anake. Saya ganteng ledo minuman anake. Saya bengi saya ganteng ledo njejek kake ndase pakane makane. Pun mireng. Pun mireng. Mula nek wis tak kandhani ngene iki sesuk-sesuk anak mbok gruduk kono TP iki. Mbok dokokke nang pesantren nek nggugu karo kiai alhamdulillah. Ewotine ana pesantren jenggarang semene gedene, TP iki jenggarang semene gedene. Anakmu kok ora tau mbok ambuke kiai pondok pesantren babal blas. Aku yo ora serik wong kuwi ngono anak-anakmu. Kulo dadi kiai tugas kulo namung elek-elek. Innama ala rasulinal banagul muhbin. Kewajibane rasul nabi ulama wali kiai santri namung elek-elek. Ewotene wis tak elekke sesuk anak mbok gruduk konong TP iki konong pesantren alhamdulillah. Ewotene kowe ora nggugu aku ya ora srek swarga neraka besok mbok pikul-pikul. Mula kula yakin wong semene akeh iku kabeh kepengin duwe anak alim alimah saleh salihah. Pengen apa mboten? Pak, sampeyan yo kepengin duwe anak alim alimah saleh salihah. Bu. Sampeyan yo kepengin duwe anak alim alimah saleh salihah. Wis roh dalane. Pon semarep dalane. Aja ngengkel mpon, Pak. Maksudnya dalane iki dalane dadi alim alimah saleh salihah ku lho, Pak. Ora kok dalane anake yo ora.
Pengko tak sawat lho. Aja nyengengeh wae. Bu, pengen duwe anak alim-alimah saleh-salihah. Wis roh dalane. Lah nek urung iki tak kandhani. Kanjeng Nabi niku maringi resep. Resepe apa? Atibu aulatakum bisalasi khisal. Kowe iki nek kepengin anakmu dadi alim-alimah saleh-salihah, kawit saiki dulu wong rapah. Anakmu iki didhiang telung perkara iki engko. Kok didik pirang perkara? Lah niki wong wis meh jam 4, iki engko telung perkara iki tak terangake kabeh apa loro tok? Pripun? Apa ngene wae? Awak kula nu keselera karena aku dhek ngisore nang getasan karo bupatimu. Ing getasan kula 12 wonten Ngawi. Esok niki wae wonten Demak, sore nang kene. Mangke dalu wonten Wedhung Demak malih. Aku wis telung dina ki mau ratus. Lah iki engko tak terangake kabeh apa loro tok? Eh? Pengene wae api-api angaten, iki tak terangke loro dhisik. Lah kapan-kapan aku nek liwat kene tak ampiri ngono apa piye? Mboten. Saiki sisan ngono. Iya. Nek saiki sisan ya ana syarate. Syarate apa? Kok kenci tak keprok ndas mah. Aku seperti kayak kaya kok ngene kali gong ngono nggih. Diritke koyo sapi, Pak. Aduh, tobat aku. Tekan omah ya dadi kangelane bojoku to. Dadi pangan dhewe karo tak santri rantek, nak ora didumke bosok, pol-pole ya didumke tanggane api didol ra pantes. Wong awake wong. Sido tak terangke. Bu, rungokno ya. Eh, Pak rungokno. Kon didik pirang perkara niki wau. Al-awalu bi hubbi nabikum. Anakmu kudu mulai metu procot. Didi yang seneng karo kanjeng mulai namane wene anang temple ano Muhammad na ora Muhammad yo Muhammad Abdullah saya napa badan kaya Pak Yai Miriki Muhammad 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 Hasan Muhammad Sodikin Muhammad Mansur termasuk rodo ape nggih Mahyan Ahmad ngono. Karepe napa kok dadak kenempleki namane Kanjeng Nabi? Namane ku sebuah doa. Muga-muga anakmu anakku ki besok gedhen-gedhenane duwe akhlak nalar kaya akhlake Kanjeng. Kok Kanjeng Nabi iki dielek-elek ya ora tau serik. Ditukari mboten nate mbales. Wong kene sakwene ana corona-corona iki jedo gelem berjanjen apa wis melu ki radio kuwi? Berjanjen. Ya jal aku tak maca nyaut apa ora. In udiya ya fuana yu'aqib wa in khusima yasmut wala nyata NO tenan gitu. Mriki nek berjanjian dibak napa nasar abantati ul imla bismillahil mustadirang baidal barakati ala ma ana lahu alhamdulillahil qawil
al-waliyid al-ba'idil wa'idil mani'is. Ngono kuwi ya wis ngerti artine. Lah wong kene nek berjanjian piye sebereta ya anger diwaca ngono. Rampung kerupuk dum. Kanjeng Nabi iki mbok dielek-elek ra tau serik, ditukari mboten nate mbales. Mergo kanjeng Nabi iki ngerti wong ku nek kepengin dunya mulya, akhirat mulya, swarga kecekel, omah-omah ya tentrem, lek golek pangan diparingi gam, anak ya manut-manut, ora nakal, bojone ya ora royal. Bu. Bu. Wong rapah cedhak hotel-hotel ngene iki ya ana sing dibojo royal ngono ya ana. Kata. Kuwi aja sembarangan lho. Bu. Wong rapah iki ana sing dibojo royal ngono ya ana. Kata. Lah sing royal ki wong rapah ki lanang apa wedok ta yo? Kok iso meneh lanang. Ya lanang wedok kok penyelek-nyelek wong lanang kowe. Lah nek sing royal ki lanang tok apa sing diroyali ki kentrongan. Mu tak keprok ndasmu lho ki. Piye bisane anakmu ora nakal, bojomu ora ro, matimu husnul. Nomor siji atine ditata. Ora perlu serian, ora perlu panas ten, ora perlu drengki karo sapa. Mula gini ya wong sholat ki mulangi kono masjid, sholat mulangi kono musola, karepe ki gen do rukun. Mergo wong rukun ki golek pangan ki yo gampang. Lho ngono. Mergo wong rukun ki malaikat medun sing ngandum rezeki ki contone wong Mekah wis tau roh Mekah yo. Mekah ki pakopen ngulon terus. Ini ya kepengen tekan Mekah Medina. Kowe besok tekan Mekah Medina tak kok kang kaji. Kono ki ra ana wong mlarat. Omah ki paling elek tingkat 20. Omahmu tingkat piro? Siji botone mringis rumbo apa-apane. Mobile niku eketan atusan. Lho ngoten niku mbut gawene napa, Mbah? Apa kang kaji wong Mekah Madinah nek mbut gawe iki sepele ya yo. Wong wedok kaya sampean-sampean ngoten iki teng mriku nganggur-nggur. Gaweane hanya 2M satu macak loro manaktil. Ora kaya wong kropoh, wong dhuwur, wong wedok kok macul ndaut. Aku ora ngendengane wong wedok iso menek klengkeng barang lagi. Endi mau aku kaya petuk wonge kok. Mula titenana wong wedok kene iki rata-rata rak telapakane do jebir. Kok sing sikile alus ngene iki kok ora ana. Iki pama wedok rak lunamaya. Lah nek wong lanang mbut gawene napa, Pak? Wong lanang ya sepele. Tak kok Pak Haji. Wong lanang niku nek esuk bar salat subuh kondur, lawange ten iki dibukai dagangane gen ketok. Urung ana wong blanja yo dinteni karo ngaji. Ngaji urung nganti rampung kebyak wong. Blanja niku to metu siji teko neh, brol metu siji teko neh, brol ya Allah. Ngantek tekan jam 12. Bareng jam 12 krungu swara ada napa? Lu wong nok toko pirang-pirang ngeten lawang langsung ditutup regetek-regetek. Sajadah ngeten iki mun dekeke teng pundak, cilik gedhe tuwa nembut. Mangkat nang masjid jamaah. Ora ana kok wong duweli HP ndlongok nang arep TV ra. Ngoten niku mangkat nang masjid ki mlayu. Padahal ora sah mlayu ki ya ora keri. Wong masjide ya trimo nang ngarepan. Dewe wong Mekah Madinah niku nek muni adzan nggih alus. Menate mireng adzane wong Mekah. Alus. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mekah.
beda nek Purwodadi. Mun nate dugi Purwodadi. Niku nek azan kasar. Allahu akbar. Allahu akbar. Purwo. Allahu akbar. Allahu akbar. Ngropo. Nek kok azan qomat niku mawon jenengan makke nek krungu qomate wong Mekah, tau Kang Haji. Mripat niku suwon dilewer. Bojo kula niku pertama kali kula jak teng Mekah niku taun 2000. Pada waktu niku bojo kula tasih sangat muda sekali wong 22 tahun yang nembe gadah lare 7 pada niku. Kula tak keprok ndas kula. Wong bojo kula iki anggere 16 bulan manak sana. Niku krungu qomat nggih dilewer mripate. Let setahun kula mboten haji. Taune malih kula haji ngajak anak kula sing mbarep. Mertua kula kula jak, mak kula kula jak. Teng Madinah niku wong telu wong wedok-wedok sing loro tuwek siji. Krungu qomat nggih dilewer ya Allah. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله يا الله ngeteni kiki yaine lah niku nek nyimami nggih alus. Traweh niku 2.5 jam. Jajal Kiai Hasan ngimami traweh 2.5 jam. Kira-kira karo tengah jam ngono wae. Kira-kira wong ropoh metu traweh apa ngaleh? Potong ngamu. Nek ngimami alus. 2.5 jam niku wong jutaan ora aku tak ngombe sik ya. 2.5 jam iku ora ana wong cemuwit. Imame alus. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Cara mriki Mbah Yai nek ngimami sing diwaca surate napa? Kul hu ya padha ngganku. Pak Kaji nanti miring kiye Mekah Madinah ngimami maca kulhu. Bismillahirrahmanirrahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka bi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u ta'awurakuma inna Allaha sami'un basir. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. Jus pira? Jus pinten? Lho kowe ora paham, wolu sing gampang-gampang wis. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa 'ala kulli syai'in. الذي خلق الموت والآيات ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Jus pinten? 29. Surate surat apa? Tabarok al-Mulk. Mburine surat Tabarok surat apa?
Bismillahirrahmanirrahim. Nun wal qalami wa ma yasqurun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa innaka la ajran ghairu mamnun. Ora apal. Burine surat apa, Nduk? Burine surat apa? Bismillahirrahmanirrahim. Al-haqqatu mal-haqqah wa ma adraka mal. Lu ngeten iki wong Mekah Madinah ki ora ana wong nang omah. Mergo wong ki nek kepengin uripe genah, anak-anake alim alimah soleh soli, mati husnul. Nomor siji kuwi aja nganti wani-wani ninggalno salat jamaah. Wong ki titenano gendengo elek omplarat to angger jamaah limang wektu kok komplit delok nduk ki nggih ana ra anake putune insyaallah ra ana sing hafal Al-Qur'an. Allahumma amin. Kan ini telek-telek kaya iya iya. Wes nomor loro selawengi. Lah ngene iki nek ngundang aku bengi ya iso 2 jam 3 jam. Nah niki sore ya rawane aku lah salat asar. Lah aku kan iso jamak takdim, jamak takhir. Lah kowe jamak apa? Wassani bi hubbi ahli baitihi. Nomor loro anakmu awet saiki didik eng seneng karo keluargane Kanjeng. Terutama garwane keluargane Kanjeng Nabi ini sing garwa-garwane Kanjeng Nabi, terutama garwa dalam Kanjeng Nabi ingkang paling sepuh. Garwane Kanjeng Nabi ingkang paling sepuh sapa? Kok Khotimah to Kanjeng Nabi tau untuk Khotimah kira kapan? Siti Siti Khadijah niku ndek biyen dunyane triliun ora trima miliaran digarwa Kanjeng Nabi dunya triliunan diasrahno Kanjeng Nabi. Dene Kanjeng Nabi digawe ngrumati agamane Allah, gawe berjuangake agamane Allah ngantek dunyane Siti Khadijah habis. Siti Khadijah mboten nate protes. Lha Siti Khadijah ki ngerti wong ki nek kepengin anake do alim-alimah saleh salikah. Syarate wong tuwa iki nomor loro aja dadi wong sing met. Wong sugih kok medit, kene ya ana. Gelange udah ditutupi kok. Wong sugih kok med. Kowe kok kepengin duwe anak alim alimah saleh salihah, aja ngimpi nek anakmu iso hafal Al-Qur'an. Ki siji, nomor loro, wong sugih ki nek medit aku sekondo. Nek iso kaya dulure Kang Kaji lho. Yu Siti ki to. Gawe masjid dhewe entek 2 miliar. No lemah. Hah? Ngene Yu Siti kita. Lah langen. Lah niki ndelok kula dalan ki 2 miliar ki dijen. Wong bolak-balik nok nggonku ndek iki. Lah jajal kowe iki anakmu nok TP iki sesasi bayar piro? Gratis lah. Aku tak takok kowe nek nok pasar ki nggowo pit ngono iki tep-tepit ngono iki sedina piro ta, Yu? 2000. Lah nek ping sesasi Rp20.000 padahal pitmu kuwi pidale ki ya serata iso normal. Rime wis sandal. Cang apa bele ya cangkem. Kono wae nitipke anak. Apa pit nok gone tukang titipan bae sesasi pira? Rp20.000. Lah kowe nitipke anak, anakmu karo pitmu ki regane larang dile. Dek ya guru-guru TP ki kene kok gering-gering. Kanjeng Nabi dawuh hati-hati. Wa yusibuhu ilatun daimah. Wong sugih ki nek medit ora leksui bakal kena penyakit sing suwi ora waras-waras ora mati-mati. Apa mana kok dina sesuk kuwi tanggal 10 Suro, kowe aku kok ora cucul kanggo bocah yatim, ati-ati. Nek gelem cucul, sapa wonge nalika uripe kok gelem ngrumati cah yatim, besok mati nih nek swarga dijejerke Kanjeng Nabi kaya driji tengah karo driji penuduh, benggang si titok. Tapi nek kowe kok medit ora leksui bakal kena penyakit. Bu, dadi wong sugih ki nek medit besok ora let suwe kena penyakit sing suwe ora waras-waras ora mati. Bu, kowe ngandel apa ora? Saiki kok kemrapak aku.
Pak, aku tak takok iki wis jam 4:10 menit. Sampean tak takoki. Nggih. Aja goro. Kira-kira upama kowe iki ditinggal mati mbok wedok esuk utawa sore. Cara pikiranmu kowe iki rabi neh apa ora? Hei. Rabi neh apa ora? Pun mireng, Bu. Pun mireng, Bu. Ngerti ra? Kowe iki ditinggal kowe mati bojomu tetep. Apa meneh kok kowe wis mati wong kowe jeh uripe kono hawane. Bu, sadar sayang, oke? Kowe iki bisa nek mati gelangmu ndok gowo. Kalungmu ndok gowo. Ali-alimu ndok gowo. Wong wedokku bisa nek mati gawane nang kuburan cara kitab Fathul Muin li fafatani kain rong lem. Wa izarun tapeh selem. Wa khimarun kerudung selem. Wong wedok iku nek mati kain kafane cukup 11 meter. Mongko kowe nek tuku nang pasar kono semeter mong 15 nek ping 11. 105. Nggih. Mong nek mbok gawa nang kubur tangi sing omah mlura. Lek mu kangelan sik ra karo-karoan. Lek mu mbabati kencing antek beduk ndrandang raimu ra rupa-rupa. Lumpur ra. Raimu ra rupa-rupa lum. Ra. Lah, kayak ngono kuwi lho. Wong Jakarta Semarang kae rambuté do abang ki disemir ya, Nduk. Nek rambutmu abang ki aku ora yakin nek semiran kuwi kakang panas kebranges ya kaya ngene. Ibu, mbok rewangi kangelan kaya ngono. Dadi donya jutaan, dadi donya miliaran, ana masjid dibangun kowe tok ora. TP ki ngene iki kowe ora tau mikirake abonemu gawe tuku gelang. Padahal kowe besok mati gelang kalungmu diting, kowe ngerti rencanane bojomu. Matang puluh dina kowe ngundang Pak Kiai karo Pak Mudin Walimahan. Untuk bojo nom sisan, ayu sisan, alhamdulillah. Wis, rungokno kupingmu. Ibu. Wis entuk wong wedok kan sakniki akeh sing do nekat. Tua-tua sithik langgar mbrasi. Bu, nek wis kaya ngono kuwi. Mikir aja, Nduk. Kira-kira gelang kuwi dienggokke kowe nang kubur apa mbok enam? Ora usah mbok tutupi gelangmu aku wis ora. Bu, lho ra wani gak? Syukur. Gelangmu kuwi dienggokke kowe nang kubur apa mbok enam? Ali-ali mudi ngoke kowe nang kubur apa mbak nam? Kowe nang kubur diremuk malaikat mergo kowe met. Sementara bojomu wis turu karo bojone sing eling kowe. Syukur insaf lah wahai mah jika dirimu dunia hanyalah naungan tuk makhluk. Gak buat duit para ini. Ora duwe duit. Zakat karepmu. Gecek malaikat rasa-rasa no dewi. Sedekah karepmu diremuk malaikat hilang pirang-pirang besok jadi ulo rasanya. Ya Allah nggih hati-hati kowe iki gelang ora rambok longi kanggo TPK sedhe longgas. Lho ngoten niku napa kiai ini sakit lakoni, kowe takok Kiai Hasan. Aku iki gawe masjid, gawe pondok pesantren tek miliaran. Durung pernah kok aku njaluk wong kampung, apa meneh njaluk pemerintah babar. Iki gawe nek lantai sekawan iki tek pirang miliar. Aku ya ora tau njaluk pemerintah, ora tau njaluk masyarakat. Santri kae kok
Sumatera pirang-pirang, kok Ungaran ya pirang-pirang, ana pirang atus, 300 wong iki. Takokno sedina mangane ping loro apa ping telu. Mami santri kon bayar apa kos, apa jajan, apa dijamin dunyane. Mulai kita umumake wong kene kok kepengin anake ndonong pesantren. Syukur kok wong tuane kok ora duwe kok kepengin anake do apal Al-Qur'an. Do kok nggonku lho ora ana ramangan Gusti Allah sugih. Bujuku lo ngerti ini sedih lo ngeimangan wong rong atus, telung atus ayem, mereka apa? Ojo sa, woy ojo medit ini mbang kowe awe mbok lo, gelangnya dundumet kayak kabe ya pak syukur hati-hati lah kowe korangan bujuku ya diketak jisan bujuku lo nu gelangnya nge katrah. Wong sing no tangan kaya siji, kaya karo tengah on. Sing telu kaya rong on, setengah wong no medina tak tukok kaya papang on. Aku kemeropok kok gembremeng. Selala Muhammad, ning bojoku kan ora medit. Ora awe. Terakhir, meh setengah lima kok. Upama tekan maghrib ya betah ya yuk. Agak iki kaya nyawang kaya ganteng ya deh. Selamat Muhammad. Wafalis biqiraatil Qur'an. Sing terakhir anakmu awet cilik didik en maca Al-Qur'an. Mula omah api-api ngene iki nek bar maghrib aja mbok nyetel TV. Mergo omahe wong Islam iki bar maghrib mesti di leboni malaikat rahmat sing andhem rezeki andhem ketentraman. Lah nek kula sampeyan iki bar maghrib omahmu mbok ge maca delok TV apa meneh kok ngutek HP ngene iki. Sing teko nang omahmu dudu malaikat nduk iblis. Mula saiki anak-anak iki angele katanane setengah iblis iki. Ndek biyen bar ngisa ngono. Damare uplek ra. Langgare eli nggih. Bar ngisa ta cilik-cilik jeda nang masjid. Rok sun sirak mabrikon nyengunyengan jabatun batuk sodegun. Sinun untu khodun pipi sodrun dodo bakorun. Rodok gedhi nasara yang suru nasron waman soron pawana. Rodok gedhi meneh abda bismillahirrahmanirrahim. Rada gedhe meneh alhamdulillah illati katwa baqadil ilmi khaira qalqihi walid atana atqulubuhum linafi faminadi misha rada gedhe meneh qala muhammadun ibnu maliki ahmadu rabbila qara maliki musalliyan ala nabiyil mustafa wa anil mustakmilina syar apa kuwi rada gedhe meneh nek arep nikah antane jeda turu nyemet damar uplek bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahilladzi arsala sayyidana muhammadan sallallahu alaihi wasallam bi kamilis syariati wa khalisiddin wa halanji dari salatihi bi bahirul khawarij wa ayyadahu bi kummatil ansabil muhtadin wa ghassa man syaa min atba'i millatihi bir ruqi ila ujil ma'arif wal haqaiq apa kuwi manakib ya apal lah mulo nek bar maghrib ngene iki bu. Iki anakmu apa putumu? Lah nek iso, pakane nek omah apa nek ndi? Lah ngaten iki nek bar maghrib, bar salat, tipi pateni, anake disusoni, jenengan madhep ngulon karo maca Al-Qur'an, ndonga muga-muga bojomu leng goleke mangan diparingana wirujeng slamet, keluargane tentrem, anakmu alim-alim saleh-salehah. Bar maghrib maca Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Ala sururin mawdunatin muttaqina alaiha mutaqabilin. Yadufu alaihim mildanun mukhalladun bi akwabin wa abariq wa ka'sin min ma'in. Lah sing lanang kowe, Pak. Sing angel ki ndak sing lanang kuwi kok. Sing wedok mangkat maca ya Quran ki sing lanang kok isih tipi ndak. Bul. Bul lha apa kuwi?
ya wong lanang ya sing prihatin. Bermarif maca Al-Qur'an, sing wedok maca Al-Qur'an, sing lanang nggon kursi. Bismillahirrahmanirrahim. Taha. Ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yasha tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-'ula ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Surat apa? Juz pinten? 16. Ngarepe mau ora mbine saiki ngarepe surat apa? Bismillahirrahmanirrahim. Kaf ayin sad. Dzikru rahmati rabbika abdahu zakaniya idh nada rabbahu nidaan. Ngarepe surat apa? Lah ngarepe surat Maryam kok surat Sutinah to. Maryam kok Sutinah ya ora ana kaya meneh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran makithina fihi abada wa yunzira alladhina qalu takhadha Allahu walada. Telu iki nek iso dilakoni anakmu lho insyaallah dadi bocah sing alim alimah saleh salihah. Kowe aku iki to senajan urip ora ndi apa-apa no ati iki tentrem ora kemrung mati sak wayah-wayah husnul khatimah. Astagfirullah rabbal barak. Rabbi zidni ilman nafi'a. Dengan tanda si datang sedoyo jamaah kula niki Allahumma kanti iman lan Islam ati ingkang suci sregep ngibadah lan sregep ngaji. Amin. Supire gugah kula mangke langsung dalane angel ya rabbal alamin. Amin ya Allah. Amin ya Rabbi. Amin ya Allah ya rabbal sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala ala ashabi rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan dhakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwabin amahu yukabu mazidan. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yambaqi li jalani wajhikal karimi wa adhimi sudukum. Allahumma anfa'na bima alamtana ya Allah. Alimna ma yanfa'una wa dhakirna bima nasina innaka ala kulli shay'in qadir. Yassir lana ya Allah kulla ansir wa inna taysira kulla ansir illa ka sahlun yassir. Allahumma ja'alna wa awladana wa talamidana wa ahla baytina wa ahla jiran wa tabiatana hadi
khosotan santriwan santriwati tepe kiriyadul asna gropo sedaya jamaah yang lirik ngerawi wonten pengawasan siang sonten niko ya Allah min ahlil ilmi wa ahlil khair wala tajallau iyahum min ahlil syarri wa durmi wa tayyib اللهم اجعلنا وإياهم من أهل الطاعة والعبادة ولا تجعلنا وإياهم من أهل المعاصي والشقاوة اللهم اجعلنا وإياهم من عبادك المخلصين المخلصين الخالصين العالمين الآمنين الراكعين الساجدين ومن أهل القرآن العظيم ومن الذين أنعمت عليهم من الأنبياء والمرسلين والعلماء والأولياء والشهداء والصالحين حسن أولئك رفيقا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم اجعل هذه رياض الأسنى رياضة نافعة مباركة مستمرة دائمة إلى يوم اللقاء اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر والجبن ومن غلبة الدين والكسرة إنك على كل شيء قدير اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا وعافية في جسدنا وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا وتوبة قبل موتنا ورحمة عند موتنا هون علينا يا الله بسخرات موتنا هون علينا يا الله هون علينا يا الله بسخرات موتنا والنجاة من النار والعفو عند الحساب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم باسمك يا الله بأسمائك الحسنى وبآياتك الكرسي التي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما بالسماوات وما بالأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم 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 ngalapah duren aman selamat rukun tentrem makmur Kecamatan Bandungan aman selamat rukun tentrem makmur Kabupaten Semarang aman selamat rukun tentrem makmur Rabbana atina fid dunya hasanah وبل اخرت حسنا وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين صلى الله على محمد خير خلقه وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحه mangke ampun ngantos supih maca doa Asyura. Pun disiarke Pak Yai. Konek maghrib jamaah nang masjid ana musala Pak Yai maca nuntuni Allahumma Allahumma ngoten nggih. Mumpung-mumpung nyawane dhewe iki menangi wulan
kula nyuwun pamit. Sedaya lepat kula nyuwun agung pangapunten nggih. Pesawat-pesawat ingkang kula gunakake saben wulan muga-muga dipunparingi wilujeng slamet. Kula ben wulan tasih ginakake pesawat. Kula niku pun tuwa. Mula kula pun swidak punjul. Muga-muga wilujeng slamet. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.